Widya Basa Jawa kanggo SMP MTs kelas 9. Mengkono pangendikane Daru Setyorini, nalika mimpin rombongan ekspedisi kang didherekake para Misaya Mina ing Kali Surabaya. Begitulah yang dikatakan Daru Setyorini ketika memimpin rombongan ekspedisi yang diikuti oleh para pencari ikan di Kali Surabaya. Para Misaya Mina kasebut kadhawuhan jaring lan njoluk iwak ing hulu Kali Surabaya. Para pencari ikan tersebut diminta untuk menjaring dan menjala ikan di hulu Kali Surabaya. Miturut Daru, kahanan sing mrihatinake ing Kali Surabaya disebabake saka pencemaran lingkungan saka pabrik-pabrik sing manggon ing pinggire Kali Surabaya. Menurut Daru, keadaan yang memprihatinkan di Kali Surabaya disebabkan oleh pencemaran lingkungan dari pabrik-pabrik yang terletak di pinggir atau di tepi Kali Surabaya. Nomor 3, nalika tanggal 25 sampai 30 Mei 2012, atusan ewu iwak mati amarga saka nira kang luber saka pabrik gula Gempol Kerep Mojokerto menyang Kali Surabaya. Ketika tanggal 25 hingga 30 Mei 2012, ratusan ribu ikan mati karena adanya air nira yang meluber dari pabrik gula Gempol Kerep Mojokerto ke Kali Surabaya hingga ke Kali Surabaya. Pencemaran ing Kali Surabaya ora mung saka pabrik gula Gempol Kerep, ananging pabrik-pabrik gedhe ing sakiwa tengene kali sing mbuwak limbahe ing Kali Surabaya uga melu andhil nggawe rusake ekosistem lan pencemaran banyu kali. Pencemaran di Kali Surabaya tidak hanya dari pabrik gula Gempol Kerep, tetapi juga pabrik-pabrik besar yang terletak di kanan kiri dari kali yang membuang limbah di Kali Surabaya juga ikut andil kepada rusaknya ekosistem dan pencemaran air di kali. Menawa cinatet atusan pabrik kang madeg wiwit saka Mlire, Perning, Driyorejo sepanjang nganti teka Karangpilang, Surabaya. Karena dalam catatan ratusan pabrik yang berdiri mulai dari Mlire, Perning, Driyorejo sepanjang hingga pada Karangpilang, Surabaya. Nomor 4, kanthi anane kagiatan ekspedisi Kali Surabaya iki, para panaliti lan aktivis pencinta lingkungan duwe pangajap bisa meruhi kanthi cetha kualitase banyu Kali Surabaya sing dadi bahan bakune banyu PDAM Surabaya lan Gresik. Dengan adanya kegiatan ekspedisi Kali Surabaya ini, para peneliti dan aktivis pecinta lingkungan memiliki harapan bisa mengetahui dengan jelas kualitas air Kali Surabaya yang menjadi bahan baku air PDAM Surabaya dan Gresik. Saliyane kuwi uga kanggo njaga kalestarene uripe iwak-iwak sing ana ing Kali Surabaya bisa tansah diawasi kahanane. Selain itu juga untuk menjaga kelestarian hidup ikan-ikan yang ada di Kali Surabaya supaya bisa selalu diawasi keadaannya. Saka asil panaliten iwak-iwak sing urip ing Kali Surabaya pranyata ana owah-owahan jinis kelamine. Nah, dari hasil penelitian ternyata ikan-ikan yang hidup di Kali Surabaya ternyata juga ada perubahan pada jenis kelaminnya. Iwak kang sadurunge lanang bisa malih dadi wadon. Ikan yang sebelumnya berjenis kelamin jantan bisa berubah menjadi betina. Kahanan iki dumadi merga akibat saka pencemaran lingkungan ing Kali Surabaya. Keadaan ini bisa diakibatkan Karena pencemaran lingkungan yang terjadi di Kali Surabaya. Ing ekspedisi kasebut para paneliti uga nggandheng para misaya mina kang tansah mbiyantu nangkep iwak nganggo jala lan jaring uga kanggo ngopeni iwak-iwak sing ditaliti sadurunge dibalekake menyang habitate Kali Surabaya. Di ekspedisi tersebut, para peneliti juga menggandeng para pencari ikan yang selalu membantu menangkap ikan menggunakan jala dan jaring, juga untuk memelihara ikan-ikan yang diteliti sebelum dikembalikan ke habitatnya Kali Surabaya. Iwak-iwak kasebut diteliti jenis kelamine, ukurane, kesehatane lan populasine ing Kali Surabaya. Ikan-ikan tersebut diteliti jenis kelaminnya, ukurannya, kesehatannya, dan populasinya di Kali Surabaya. Saengga bisa dipastekake kahanan ekosisteme saya ala. Apa ana owah-owahan kang luwih becik? Sehingga bisa dipastikan keadaan ekosistem yang semakin buruk, apakah ada perubahan yang lebih baik. Yen ala enggal bisa didandani kanthi aweh sanksi lan nyegah pabrik-pabrik kang buang limbah menyang Kali Surabaya. Jika buruk, maka harus segera untuk diperbaiki dengan memberikan sanksi dan mencegah pabrik-pabrik yang membuang limbahnya di Kali Surabaya. Nomor 5. Saka kagiatan ekspedisi lan panaliten ing Kali Surabaya kang ditindakake para aktivis pencinta lingkungan hidup iki duwe mupangat lan pengaruh kang gedhe tumrap masyarakat, pelaku usaha lan pamarentah kutha Surabaya. Dari kegiatan ekspedisi dan peneliti di Kali Surabaya yang dilakukan oleh para aktivis pecinta lingkungan hidup ini memiliki manfaat dan pengaruh yang besar terhadap masyarakat, pelaku usaha, dan pemerintah kota Surabaya. Prigi Arisandi, Direktur Lembaga Kajian Ekologi lan Konservasi Lahan Basah Ekoton, ngendikan menawa prakara pencemaran ing Kali Surabaya kudu dirampungake kanthi kawicaksanan pamarentah kang teges. Prigi Arisandi, Direktur Lembaga Kajian Ekologi dan Konservasi Lahan Basah Ekoton, menyatakan jika perkara atau masalah pencemaran di Kali Surabaya harus diselesaikan dengan kebijaksanaan pemerintah yang tegas. Pabrik-pabrik sing ora duwe instalasi pengolahan akhir limbah IPAL lan buak langsung limbahe menyang Kali Surabaya kudu diwenehi sanksi kang abot. Pabrik-pabrik yang tidak memiliki instalasi pengolahan akhir limbah dan membuang langsung limbahnya di Kali Surabaya harus diberikan sanksi yang berat.